Anginipun badhe milujengaken Raden Sombolan Dewi Agnyanawati. Kula suwun kanthi sae-sae. Malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula, talingan kula bedhot kados mekaten. Wonten sabdanipun Raden Janaka, ayo diajangi jembar ratu ing Traju Trisna. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh iblis karepe dhewe. Paman, lha kok kowe melu-melu perkara iki, Paman Arjuna? Sukmono mati nulih kono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro Kakang Pati Udawa. Ayo ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweji sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wonten sabda paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Wonten ing Jawi sangku atos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan sinuwun wonten sabda pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh Kakang Pati Udawa iya kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Pati Udawa mara diagi matur marang panjenenganing sun samendang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tuturake teng mrejo, sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati medhaipun. Para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhaning aprang, sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiasing sun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsaning sun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Darawati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Mun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sepundhen kula. Kakang Prabu ing Mandura. Ing rayining Darawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kakang Prabu pangayoman kula ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngurwayah, betul jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa, asung pambagining Yayi Prabu Ndrawati akarya bombong penggalipun Kakang Mandura. Mung wae kepareng opun Kakang ngaturake budya pangastawanipun Kakang kunjuk mersaling Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Ndrawati. Kakang Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekicakno anggen jengan dikolenggah. Yai Prabu Ndrawati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ning mrejing Dwaraka dina samengga iki. Nun amit pasang kaliman tabik wa nadyan ingkang putra ing paranggaruda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk wa. Ya Samba, anak hanunganing dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpo sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda.
Nama Pak Kono kabagyan ing gesang kula mboten langkung kasil cakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng Wa Prabu. Sumbu anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing mandul ning kluncing Durawati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang dak tompo. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki yo. Kaya sura kurang prayoga praptane pun Kakang ning kluncing Durawati. Diuji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, ih kasinggan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan. Yen piranganing para nayaka punggawa, munggahe Nyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenenganing sun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku, nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu, sembah ing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Wong Darawati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dosa apa ing bakal ndak sandang? Walat apa ing bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luweh-luweh yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikula wentah dening Bapa Sagupa lan Kakang Udawa melu kula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalindra nang Projing Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembah Kakang Udawa dosa apa ing bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalindra, nang aku ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna kelawan werda. Sembahku wae tampanono Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalindra. Wilah, iwa dene ning omah aku diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo. Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Durawati. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula wonten ambayangi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawula ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projing Durawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapting Projing Durawati nuruti nawala ing nalika semana. Iyai paringake lawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Bareng tak sulasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sawaning pun Kakang ing Mandura. Gandheng sakipun Kakang wis sowan ning Projing Durawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka punggawa gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak dherekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama kadangku ing Durawati, Yayi Prabu Kresna, Yayi Prabu Padmanaba. Koko Prabu, ingkang sepisan pindha ngantos iku mambang ing sira Kresna, sileming baita gabus. Anggen kula ngantosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh. Raos sing manah kula peteng dedet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos sing manah kula. Pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepadhar pepetenging manah kula.
ingin mekaten saya studi agung pangaksa menipun bilik arawipun koko prabu sangat kulo pondongi monten negari Ndorowati yai kulo honten timbalan nah dan ingin ngerokok yang manduro di agung pangaksa mani yai prabu dini semurandat ngeripun kakang minangkani keparang yai prabu nanging iki malah dadake gumuning pun kakang marang si adi lantuwo tondo pitakon jroning batin pun kakang yang manduro apa to sababe kronong kang uwis-uwis yaiku tukang madangake kang nandang pepeteng lempengake barang sing bingkong babati marang arungkut nanging kok iki beneh lawan padatan sajayono wigati moro gage mangambal-ambal aturing pun kakang iki aneng wigati opo kresno koko rabu iya jimat semban kulo koko rabu pengayoman kulo panci mboten kados ing kelenggan meniko ingkang rayi saestu nandang pepeteng ingkang kados mekaten duka Koko Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapeng kapingkal turangga alit nandang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu, ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika. Jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone? Ora. Jaran sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati. Kula nuwun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo, mesine Yai Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa wadya bala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kulo sampun dawuh kan Atmaja kulo sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye monggo lelakon ingkang dumadi ana ing sak jabaning rangkan goring Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka. Sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwamadya wasana piye nggir nuli matur. Nggih Rama Prabu. Mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken ya pancen mengkono kasinggihan nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemaring temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama saksirnaning jaran badar sejatining wujud rak ngono to kuwi inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan yo merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing taman Kaputren Traju Trisna sing pamriye sombo bisa sak pejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kawan jeneng sira Samba supaya nyirnake jaran mau, supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapenak. Aja dadi bocah ingkang mugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Samba ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira nanging sira malah gawe bribi ing perkara sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana haknyana wati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna inggih nanging nuwun sewu Rama najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyonawati sekedhik kemawon mboten gadhahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sak pejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Samba, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang ngangger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu. Samba, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku? Kok dadi sira nerak pepacuh. Mongko pun Rama Wolawali wis paring dawuh marang sira Samba
yang gede pengarep-arepe pun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa pengajaping pun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna ora mung piguna nanging kudu pilah ora mung pilah nanging ora pilih-pilih uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala uga sugih igo lan pertikel lire kudu bisa murakapi marang bebrayan kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh banjur pilah tegese sira iku putra ratu dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan inggih mergo ratu mono keblating tata susila sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakal nglintir ke prabu ningsun tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu mula uripmu kudu tansah merdika lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi kudu tansah ngedohi marang piyala piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejemberi praja Ndarawati monggo yen ingsun sawang kepinteramu kuwi durung sepiru sombo apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna ngendi pigunamu aku tak takon babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri jeneng sira mung tansah negungake dupeh anak ratu dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama ora papan nggawa empan sombo saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya ratu Satyaning Rat ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus kose Kresna kose iki cetane piye iki mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye koko prabu piye pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun sombo menika kados pundi jatosipun lho lah lekase sombo piye sombo wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati piye sombowan wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati ngantos wantun ngewat laku bedang mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo bumo noro kasuro ateges sombo menika sampun damel kucem anyi prati rah letuh dateng pasuryanipun tiang sepuh inggih ngrayi Ndarawati kose mongko dhisik yai yang rembuk babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesjine lan mesjine kelorone ya padha tresnane pun sewu inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun bomo nara kasura ing traju tresna menika tekesipun sombo nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan ya nanging ya kudu ditelusur dhisik setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye mongko kabar sing tak tampa setijo lan hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut ora rukun kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo setijo mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna kuwi yen dibacut-bacutke tundone ya ora becik kedadeane dadi upama setijo karo bojone kuwi pisan nek pancen kuwi dalan sing prayoga ayo piye meneh kabeh mung digoleki apike lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayu Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya mergo Bomo kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing angka loro, kethek ngembang langsep Resi Subali, Pendhita Sunya Pringgo. Kesipatan Aji Pancasunya, rabi oleh Bathari Utara Kasih. Anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya ora akur.
sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka telu, Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka papat iki lupiya ing didhawahake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi. Nun sewu. Nanging wontenipun kanen bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang ingkang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksudipun ngono to. Inggih kasinggihan mengga sing cetha ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mlinene endi? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedhang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora? Dadi wis sak lumrayen to, sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Nggih, Koko Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur. Sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa. Wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak. Anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lunten maring adawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu, Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane punwa ing Manduro mbelani marang sombo nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedhae. Aku mung dumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pamunten, Wo. Kabedhela dodho kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Oh Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ing putra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba Keparenga. Kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Prabu. Kagiat risang kapirangu bernanggul kinembet kambet. Dosang reknaning bawono yosi tukang yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering yosi tukang nasing tias ing hong hong sombong kutung yang nalar landep bengkul ke yosi royu kudune sira tanggap marang kahanan iki. Mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk sombo. Yai, wonten dawuh Kakang Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang gonipun Kakang melu mudhari perkara iki. Lan anane sombo bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndumbani marang sombo. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa prada? Kakang Prabu, wonten tembung anak polah bapa prada. Nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polahing anak langkung rumiyin. Yen polahing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani.
nanging yen polahipun anak menika nalisir saking nggo bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrojongi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi tetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang sombo lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra ngene nggih kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu lah yen ngono sing bakal dombani sombo sapa kula nuwun mapunten wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan awulung sak mangke kula negaken dhateng sombo pisah kan Haknyonowati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna paripaksa kula nyuwun pamapunten kula mboten saged dombani sombo ya yen kowe ora gelem dombani sing dombani anakmu aku Kresna ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu monggo yen Kakang Prabu badhe mbelani sombo tegesipun Kakang Prabu malah namung badhe ngimbui geni menika saya badhe murup mboten mudi dateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca monggo Kakang Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun sombo menika ngantos nangis lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu Boto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahatan pokaryo senggang rino mekan gusti gelung rino sak sekarnyo mampun mok Kanjeng Rama to mule malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelam kasembadan badhe amboyong Senjata Cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya menawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhak. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu gosik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga aja sik ngucap sing ora prayoga aja ngucap sing ala inggih ngestaken dawuh aku ngerti wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna ki paring paribasan kaya dene nyangga bumi inggih sedyaki wonten timbalan si Adila wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten ing netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Lho kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjenengan wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Kula wektu dinek kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi Haknyonowati saka wujuding gedhong gedhak. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngasta Senjata Cakra pendhak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding Senjata Cakra.
mulai kau nyilek Joto Cokro Rajo nyilek karo bapakmu, nangiso karo mbokmu Jembawati, nyuwun pamit po. Bubi, sarang kula betang-betang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang Kadang Wing Mandura. Angger sombo dipun dumbani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan nuwun sewu, menika kok pernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombah ni aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uripe jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumonoro Kasura iki aku ora seneng. Mula kuwi tak kandhani. Inggih. Nggih kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngriku kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak Angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa serik karo Ratu Draju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawaden niku bakal males. Engko niku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Mlampahi panjenengan boten remen kaliyan nanggir Setijo menika dipun emotaken saruna tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh nggih. Wong sing manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen ing kusamba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Lho iki ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo. Ning jejegno adekku caraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mati. Wih, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Wih, sampun. Nunggu tekani sombo, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, aja nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndarawati. Lho nggih, metu jowo saiki. Sawi, kula dheraken ora buya. Thank you.
gumoro sanggyaning prawadyabala. Mandekata lawan pindi pasor tambur miyang suling pepanden dalutak. Ong pasor tambur miyang suling pepanden dalutak. Ong mana ya jagat diwa padu ya jagat pangestu ngoro. Kakang Mbok, aja gelo, rasamu aja sedih. Delo Angkasamba penamteng ana ing gedhong gedah ing mapanane negara ing Trajun Trisna. Apa ingin dadi sarana nggonku bakal bisa mecah gedhong gedah. Ingin wis diwenehi daya kekuatan dening Kakang Bomo dina samangka bakal kasembadan. Sak pecahing gedhong gedah, Kakang Mbok bakal ketemu karo aku. Kakang Mbok wis ora iso sinuyudan maneh. Rasa kapang jroning ateku enyang persasep wis ndrebolo sak gunung gedene Kakang Mbok aku enyang prapta aja sedih rasamu Kakang Mbok Agnyanawati. Tangisku iki dudu tangis sedih. Nanging tangis ingkang kebak ing kabagyan. Mun kowe wis kelakon sak pejagung karo sampeyan Raden. Kakang Mbok. Aku semono uga. Ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing padoning netra gumana musik ana ing atiku nggone pun kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok ngluwati kuwi nerak pacak nerajang perbatan tegese aku ngrusuhi karo garwane kadangku tuwa. Nanging kaya ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Tresna kuwi ora iso dipenging, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ingkang wiwit Kakang Mbok ngaturake sungkem kelawan somba. Nalika semana mung dak peto ana telinging ati nanging jebul, saya suwe saya ngrembaka, saya suwe saya gedhe. Nanti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Mekasan aku nekat nganti wani tekan Trajo Tresno angewat krawan garwane Kakang Bomo. Wis. Ora usah dadak disebut. Asmaning Prabu Bomo Narakasura anane ning kene ming sombo karo Agnyanawati. Kakang Mbok mestine ora usah nyebut Kakang Mbok ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita Raden Samba samangke sampun katingal bilih keplok mboten asta setunggal nanging asta kalih menawi wonten suka lilaning penggani monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun boten wonten abdi ingkang prisa Raden. Bareng Kakang Mbok Agnyanawati sepisan malih sampun mawi tembung Kakang Mbok Agnyanawati ngaten kemawon. Iya Agnyanawati bareng sira matur ingkang kaya mengkono kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak monggo ora ana tetes sing ngembun dumadakan aku roh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli kumudu-kumudu angokop marang toya wening mapan ana ing balumbang mau
yang to pancen wis nuju prana kelawan penggaling sira Yayi Haknyanawati. Ayo wis ora ana sangga runggi meneh, wis ora ana rasa tida-tida walang ati jroning ati. Nggak derekake manjing patunggon menapa ing dados kersa paduka badhe kula ladosi satatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden. Teko panjenengan sajak kuwato sak lebeting penggalih mboten jenak anggenipun lumampah sareng lawan Kang Rayipun Haknyanawati. Wah, lah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok tratapan ya Haknyanawati. Tratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak sira Yayi ketemu karo aku iki mesti ning jaba. Ning iki mapan ana ning negara Traju Tresna. Mula pendak-pendak ana swara iki aku terus maksir. Pendak-pendak ning swara iki atiku mak tratap, mengko gek-gek ning Wadyabala Traju Tresna ingkang weruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula Blaka Suta atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning sombo. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak, kepenake mergo yen upama aku ninggal Taman Traju Tresna iki mestine bakal ora ketemu kelawan sira Yayi. Inggih. Nggih ya wis ben. Wis ben, wis ditekati wae. Upama ana sing weruh, mestine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake, tak cekele, tak paringane brana picis supaya nggo bingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging matenggan wonten ing papan pesarean
menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing Patenggan, wonten ing papan pasareyan. Lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup. Badhe boten wonten ingkang mriksa. Kusik to. Yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani. Mengko bakal ana iblis ingkang bakal bisiki karo atiku ning pancen yo iblis kuwi tak suwun supaya ndang teko. Omeng arep ngono iki kok dadak klewo-klewo. Turinggi nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ingkang sampun kula raosaken. Kula menika mboten gadahi tresna sekedhik kemawon kalian Prabu Setijo. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing Patenggan panjenengan badhe menapa kemawon. Kula namung tansah nglanggati tuwin ngladosi kepareng paduka Raden. Wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen tok ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonsih tegese campuring priya lan wanita. Hatnyonowati, mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentrena rasaning Samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora mbondo marang uripe Samba Wisnubrata. Monggo Raden menapa sakersa paduka badhe kula ladosi Raden Sumbalana. Ratal. Suwe gonku milang-miling ana ing telenging Taman Negara Indraju Tresna merga aku mambu gandaning menungso. Ora. Bejo temen uripe ami sundo. Teko aku weruh kanan ingkang kaya mengkene. Ora. Putri Traju Tresna. Brameswari ingkang ora iso dadi patuladan. Ingkang ora iso dadi panutaning para wanita sak negara Traju Tresna lakon dadi laku bedang ora pangling. Kadange taruna sinuwun Prabu Setijo Bhoma Narakasura Raden Samba ingkang wani angewat garwa Prameswari Traju Tresna. Oh, dadi atur ngersaning Prabu Setijo. Thank you.
pasisaning Ubotoro wayahtul jagat paman pandrat nyono wonten dawuh nggih sawetara sowan padha kandharjo sapraptaniro paman dan sabin ayunganing kawidadane ring sambikala nggih adipati Yayagriwa prayogakno nggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdipun Yayagriwa Maudoro prayogakno nggih sinuwun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantoro paman wonten dawuh Wasawetara goning sun mapanake ya kuwi Yayi Hak Nyonowati mapan ana ing gedung gedah mergo temeka wi tak wayani mangsa kala dina iki nggonku mangun bebrayan kelawan Yayi Hak Nyonowati teka durung ngantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon inggih nanging saka gedene rasa tresnaku marang Yayi Hak Nyonowati aja nganti Yayi Hak Nyonowati sarta aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakone ing Setijo mula tumuli tak mapanake ana ing gedung gedah ingkang ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba Munarindring Traju Trisna Prabu Setijo Bumanara Kasura lan nalika semana aku usnate sak pejagong kelawan Yayi Hak Nyonowati dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem ladi kelawan Setijo nalika semana Yayi Hak Nyonowati matur kelawan panjenengan ingsun kaya ngapa kagete ngrasaku bareng Yayi Hak Nyonowati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margogung saka Traju Trisna nganti tekan Dorowati mongko tanpa menggok nuwun sewu menawi namung wujudipun margogung kemawon kekilapan menopo soho kekirangan menopo Gusti kula anak Prabu Setijo kula kinten boten badhe nelasaken bondo probyo negari ing Traju Trisna paman wonten dawuh yen bab perkara bondo ora bakal tak itung nanging margogung ingkang anjuk ana ing negara Ndorowati mongko lempeng tanpa menggok kuwi ratas astana Gadamadana mongko astana Gadamadana kuwi papan pesareaning darah Mandura yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Wuh Prabu Mandura mula perkara iki wajib ndak pitung wajib ndak gelar ndak gulung lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Traju Trisna aja nganti seluruh dalan sing kleru apa sing tak tindake mundak dadi goro-goro ning jagat jagat Traju Trisna lan jagat Ndorowati paman pancat ngono biak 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 nuwun sewu Kami Sunda inggih kula ingkang sowan sinuwun gawe kaget tanpa timbalan kowe sowan ana wigati apa muga ndadosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Kami Sunda diagung pangaksami menawi atur kula ingkang sakmangke adamel kejut penggali paduka lho gawe kaget penggaling sum ana wigati apa nalika semanten kula nedeng miling-miling angrondani negaring Traju Trisna lambaipun ing atipun Kami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari ing Traju Trisna papan gedung gedah papanipun Gusti Ayu Hak Nyonowati ingkang garwa kagiyat raos ing manah kula jebul wujuding gedung gedah sampun boten wonten nalika semanten tumuli kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman mugi andadosna ing kawuningan nalika kula jumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu nggir bilih ingkang garwa Dewi Agnyanawati sampun runtung-runtung rerentengan kalian satu giling priya Maudoro wonten timbalan ing adau apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau mboten kelentu menawi ngantos kelentu jonggo kula ingkang kinarya lintu Kami Sunda
mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindak ing ratu Gustimu yaiku Yayi Dewi Haknyalawati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Traju Trisno. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejoting penggalih sapa? Sapa misundo? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan ingkang menika pesaryanipun ingkang garwa. Lho. Pesaryaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang. Sapa sebutno? Inggih, nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayi pun Raden Samba. Samba inggih. Wah, parah. Duko yayasine pe netra kocak ngundaran dir hidup nyomangolan caka wadanane rombaranang ngong ing nyuwun pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbo kalian ingkang kula sumerepi. Oh ladalah boten nginten babar pisan bilih ingkang rayi Raden Samba watu nangidak-idak dateng kanalindran paduka wantun ngorek-orek dateng pasuryanipun kadang sepuh ingkang boten badhe ical salaminipun gesang menapa inggih paduka tasih badhe paring pangapunten dateng ingkang rayi anginipun sampun wantun angewat dateng garwa paduka ingkang sampun wantun ngregeti dateng saliranipun ingkang garwa Samba. Kriwi andadi grojokan. Waduh, Regiono Pati kados pundi? Malah sajaipun sampeyan Regiono Pati teko. Damel murup penggalipun Prabu Stijo Bumonoro Kasuro yos ben pancen tak jarak ne orang ono ndak orang ono pancatan gunku bakal gawi gegeran taraning Traju Trisno karundoro wadi ayo podo didelok babaring lakon misundo monggo podo akan Gusti Pati. Ono babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Gunmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning kalalindranku. Lha kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe, Samba. Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa, Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu, Samba, ayo. Temonono kakangmu yen pancen kowe lanang tenan, Samba.
wonten timbalan ingkang adawuh. Apa ya tenang sak suwene kowe iki dadi garwaning Kakang Setijo, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenang, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kowe. Saking ageng ing raos tresna lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun mboten kirang-kirang sepados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Setijo Bama Narakasura. Jagat Dewa Bathara. Lah iki neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan sombo piye kowe. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani ngewat sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Anggono Wati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Setijo kuwi engko pirsa. Saura-urane mesti nyawaku ingkang ditotohke. Nyawaku ingkang ditotohke. Anggono Wati. Anggono Wati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Setijo mati, aku mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Setijo tekan kene iki aku mati tenan, yen mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Acana Wati yo nek tenanan yo ditotohi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Setijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwa. Perkara nggon lalu iki gampang ning lisen iki lho. Lisen iki lha kakek kakangku. Aku tak ndelik sedhela sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lair batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngeboti katresnaning nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Hak Nyolowati ora tau buka korine keparat kowe. Ngaturaken bekti konjuk sinuwun. Kok ora Bu, kula ngaturaken bekti kula konjuk kok ora Bu. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu kula. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak sandhek. Jebul kon ora laladi karo aku. Sak nyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Hak Nyolowati. Kebangeten nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangeten nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Hak Nyolowati, kowe kejem karo bojomu dhewe Hak Nyolowati. Kakang Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kakang Prabu, menawi badhe mejahi
Tuhan badhe ndawaken pidana sampun ngan Kakang Mbok Agnya Rawati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayep pun sampun ingkang klintu. Adikku di. Adikku wong bagus. Adikku Samba. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Setija wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedhene tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Darawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu? Lah kok dadi kowe memek matamu Samba? Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi Mbak Yumu. Kuwi Mbak Yumu. Apa jagat iki mung sagodhong kilor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Nek lak kok dadi kowe tegel ora arek jagating Setija. Iye. Kula nandhang kalmaten Koko Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak, yen lumrah. Yen lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Trajo Tresna ora ana hukum sing pantes tok sandhang coba mung tak hukum gantung kowe tak pateni ning apa ya rampung apa ya rampung yen kowe tak pateni Kanjeng Rama mireng mesti aku didukani dening Kanjeng Rama gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama Samba piye piye carane kudu nengahi lakon iki kulo sampun ngakeni kalepatan sinuwun kulo ingkang nglepap sinuwun sampun ngantos Raden Samba ingkang dipun pejai upamiya kulo kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kulo ugi nderek pejah Anginopati wonten dawuh kowe menengo cangkemmu menengo matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Samba ya adiku iki. Wis ora ana gunane, menengo. Inggih. Iki sing ditantingmu atine Setija Bumana Rakasura piye nggonku kudu ngadepi marang lakon iki. Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Trajo Tresna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakpurwat. Ning apa ya lakon iku bakal rampung yen to Samba wis tak hukum gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lakon iki ing sak trajo, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Samba. Wonten dawuh. Anginopati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro. Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna wae Prabu. Lahir batin. Lahir batos. Suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hamdan Wati. Wonten dawuh. Kowe tresna karo Samba? Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodhoan. Ku rasa to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna lahir batin, lahir batos. Upama Samba tak patrapi paukuman, kula kedah manjing. Ugi dipun patrapi paukuman, yen Samba tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margi ning pejah. Samba, wonten dawuh bali yo. Baliyo ning Darawati. Inggih. Baliyo ning Darawati, kowe nyuwun pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Darawati. Matura yen kowe seneng karo Hagnyanawati. Koko Prabu, wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mangestu niku kowe dhaup karo Hagnyanawati sing ragati Samba utawa kowe karo Hagnyanawati sing ragati Setija. Samba dhaup karo Hagnyanawati sing ragati kadhangmu tuwa ing Trajo Tresna. Aku sing ragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadhangmu ing Trajo Tresna. Nyuwun pamit. Ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi? Trajo Tresna butuhke wong wadon kaya kowe iki.
melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit kok Prabu, wis bali yo cah bagus. Bali yo. Mundak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi. Lagu dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman pancat mon armatur apa? Apa kurang adil? Apa kurang bener? Gonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener, tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang traju tresna sami kemawon sampun dipun ciprati rahleto kaliyan ingkang rayipun sombo. Dewi Agnyonowati menika Prameswari lho dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Trisna kok lampah bidang mongko kalian rayi piyambak. Lampah sedeng kalian ingkang rayi piyambak. Kula nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idiak-idiak dening Raden Sombo. Makuto negari yang Traju Trisna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Agnyonowati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Setijo, tartemtu kathah ingkang sami alampah bidang kathah ingkang sami alampah sedeng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lha nuwun sewu, paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Sombo lawan Hanyonowati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hanyonowati wis ben. Nek pancen adiku tresna men dilakoni. Nek pancen adiku seneng men dilakoni. Lha nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Mulane inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Sombo. Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Sombo tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Sombo. Ora sakekan gunung meneng. Inggih. Nggih. Ngestaken dawuh. Misundo, wonten dawuh. Mrene yo. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Durawati inggih nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Durawati. Oh inggih ngestaken isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adiku Sombo lan Hanyonowati ndak suwun suwan ana ing negari Traju Trisna sendika ngestaken dawuh aja nganti mbok kapak-kapake adiku Sombo lan garwaku Hanyonowati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki misunduk. Nyuwun pamit tambahi petuk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
wonten dawuh Gusti Patih layang mau ndi? Lho. Badhe menapa wis ta? Kaya ngopo? Nggih. Bukaan lan surasanen. Nuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang, aku sing bakal nampa dosane. Waduh. Dos pundi to menika? Ora usah ngeyel, Kaki. Nggih, ngestokaken dawuh. Tansah marwah maring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Hong piye isine? Suraosipun sinuwun setijo anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Darawati. Krono sampun dukani dening kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati lan sinuwun Traju Trisno sampun ngikhlasaken. Dewi Agnyonowati ginarwa dening Raden Sombo malah sak mangke upacara dhaupipun dipun suwun wonten garing Traju Trisno. Dimun wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati sowan dhateng garing Traju Trisno. Badhe dipun kepiyakaken dawuh ping pinanganten. Wis sudo wonten dawuh. Kowe Nayaka, kowe punggawa Traju Trisna, saiki aku tak takon karo kowe, ana lakon kaya mangkene kowe melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan, inggih sejatosipun lingsem. Krana Prameswari kok tumindakipun kados mekaten, dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Agnyonowati tumindake ora patiyo salah ning sing picek mripate ora nyawang karo kahanan ora weruh karo kadhange tuwa Raden Sombo menungso kaya ngono kok putrane sinuwun Darawati titis sang Hyang Bathara Wisnu Wisnune ngendi aku tak takon apa ora tumurun lan ora dinehi panggulawentah sing becik karo bapakne anak ratu gong binatur kok tekone sak isoring delamaan kelakuane jijiki wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah pancene iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Sombo. Nggonmu ngirit Raden Sombo karo Dewi Agnyonowati yen bisa mbok piloro ning dalan aja nganti dheweke wutuh tekan Traju Trisna menawi wonten dukanipun Prabu Setijo aku sing bakal nanggung. Ha nggih Setika ngestaken dawuh Gusti Patih. Netraning anggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pinih dipanca ing Raden Sombo ami Sundapa panjen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas mergo bareng tak rasak-rasake kowe menungso sing ora ngakoni karo dosamu. Menungso sing ora ngakoni kalau keluputanmu. Kowe wis luput, kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembilo sirahmu. Kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa. Kowe ngidak-idak derajat lan martabate wong Traju Trisna. Ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas. Kowe grayang bojone sedulurmu. Bojone kadangmu ning kowe isih klecam-klecem
sajak seneng atimu woy adalah menung sopo sing midono kunjan kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ora liduk ujaring wong daplok wong traju tresno wong lamis ora jumbo karo ngendikane nalika nawala disuroso dening Kanjeng Rama Ndarawati nami sundha kowe wujuding nayaka sing nglungkuwi ngasarta ngungkuli marang wasesaning nalendra panguwasamu rumangsamu kaya ngembari marang panguwasaning nalendra traju tresno durung karuan tekaku ning negara Traju Trisna bakal entuk paukuman saka Sinuwun Setija nanging wis nebakake paukuman karo calon garwaku Raden Samba. Cukup ora sandhak kowe ngecomang deleming ora sandhak kowe ngomongke babakan kautaman lan bebener ora usah kowe ngrembug perkara aku kuwi duwe panguwasa apa ora ning aku wong Traju Trisna aku melu rumangsa isin duwe sesembahan wujuding prameswari sing lobok kembene kendho tapi seneng lelemeran karo wong lanang liya wong wadon kaya Haknyanawati ora pantes sikile ngidak jlambrah ndatur ya negara ing Traju Trisna wosien Prabu Stijo ora menehi paukuman karo Raden Samba aku sing bakal menehi paukuman karo kowe sak mati Sumbu anakku lanang ya kene paman nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng paman kowe tiba saka Ndirgantara ora pangling bareng karo garwa ing Traju Trisna Dewi Haknyanawati nggih menawi kula cariyosaken mangke tumuli badhe panjang lampahanipun nalika semanten pancen kula wonten anggih dhateng pun Kakang Mbok Haknyanawati. Kula kalian pun Dewi Haknyanawati menika sampun sami-sami tresnanipun tumuli kula nyuwun pangestu kan Kanjeng Rama. Nalika semanten Kanjeng Rama meh kemawon maringi pangestu dhateng kula dumadhan. Sawanipun utusan saking garing Traju Trisna api-api badhe ndhaupaken ingkang putra pun Samba. Kakang Stijo badhe ndhaupaken kula tumuli kula dipun mirip sowan dhateng garing Traju Trisna. Nanging dumugi ning margi kula dipun pula soro dening wadyabala Traju Trisna ing nami pun nami Sundha. Paman kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Ayo aja mlayu kowe Raden Samba. Kepara iki ngengaran Ami Sundha ya Raden Janaka muswano karo aku wong sak jagat padha ngerti karo citrane Raden Janaka ora usah dadak sampeyan nyingitake Raden Samba karo Dewi Haknyanawati yen Nalendra Traju Trisna ora menehi paukuman aku nayakaning Traju Trisna Digya Ami Sundha ing bakal menehi paukuman karo Raden Samba lan Dewi Haknyanawati mula Kang Sangga kuwi kaya aja pisan-pisan ndelikake
ndelikake Dewi Agnyanawati lan Raden Sombonti menungsane tak jaluk amisundo. Amisundo, aku kuwi satriya piranganing Pandhawa panengahing Pandhawa Raden Janaka ing atase kowe mung derajating nayaka teko Malang kadhak. Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk? Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk tulung kelawan Janaka? Dene kowe nyuwun tulung kelawan aku mbok kon menehake Raden Samba. Ya, mengko bakal tak wenehi. Sarta bakal tak pasrahke marang Ami Sundha. Nanging aja kaya ngono cak-cak amu mundak ngregeti marang asmaning anak Kustija Bumanara Kasura Ami Sundha. Duh Raden, nyuwun pangapunten. Ngantos kula supe dhateng Purwodusina krana kebrananing raos. Ingkang saking menika monggo Raden kula trimaringaken Raden Samba lan Dewi Agnyanawati badhe kula boyong wonten negaring Traju Tresna. Kula nekseni bilih paduka menika satri ingkang luhuring budi Raden kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan nyo tampan ana Ami Sundha. Ayo kunjuk Raden, teko maduka citra ing pangandika. Oh, nyandak curiga kuping kula dipun perung dados satu Raden. Langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung prasasta kang kenteni sileming palawa gabus kemambang ing sira Kresna. Lagu dadi aku utusan karo Ami Sundha ndak atur-atur nawula kelan Kanjeng Rama teko dina iki ora katon sowane Ami Sundha. Nggir kula aturi sronta sawetawis sampun kesoso. Sinuwun kula aturi sronta sawetawis sampun ngantos keseso supaya inggal rampung perkarane sombolan hak nyolowati apa jenis tijo ojo nganti kedowo-dowo aku wis ikhlas lahir batin nggonku bakal ndau pake adik kulanang kelawan cak garwaku ya kuwi hak nyolowati pancen loro lorone padha tresnane paman pancat nyono. Aduh sinuwun kedewasan. Aduh sinuwun. Ami Sundha wonten dawuh. Lah kok dadi lereh-lereh getih saka talinganmu. Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sampun kasembadan inggih menika mboyong Raden Samba lan Dewi Agnyanawati nanging wonten margiipun begal dening Raden Janaka. Anginipun badhe milujengaken Raden Samba lan Dewi Agnyanawati. Kula suwun kanthi sae-sae malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula talingan kula pedhot kados mekaten. Wonten sabdanipun Raden Janaka ayo diajangi jembar ratu ing Traju Tresna. Rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh iblis karepe dhewe paman
Lah kok kowe melu-melu perkara iki Paman Arjuna? Sisan gawe aku laro mongso luput diwarai dicacat awakku karo Raden Janaka ben kriwekan dadi krojokan keguyon dadi tangisan kula ingkang sowan paman. Ya kene. Sajak merbabak pasuryanmu. Ana wigati apa? Sajak yan awung duka nggir. Atmajaku bocah bagus paman. Nyun mampunten. Mesinipun paman sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menika perkawis kula warga antawisipun kula sombolan Yayi Hak Nyonowati. Estunipun manah kula sampun lega, manah kula sampun ikhlas. Menawi sombo, estu-estu remen kalian pun Hak Nyonowati badhi kula dhaupaken. Niat kula utusan kalian pun nami Sunda menika kula wau. Saya tiang boyong datang pun sombo kalian pun Hak Nyonowati badhi kula dhaupaken wonten regaing Traju Trisno. Ning kula nuwun sewu, malah paman ingkang ambigal datang lampahi pun nami Sunda. Satemah paman damel kucem asmanipun ingkang putra pun Setijo krana panjenengan sampun wantun miloro datang Nayaka ing Traju Trisno. Ateges paman sampun nyemplung wonten ing lepen majeng klebus mundur ya bakal klebus bakal tak ajoni legane ngatiku nuwun sewu nek paripaksa kula ingkang munjung sampean Paman Janaka. Aduh harap mesinnya aku ora bakal tekan batin nggonku nglakoni perang karo Paman Janaka mergo sampean wong tuaku sampean pepundenku nanging srana limpung iki ora dadi jalaran sampean ora eling aja dundang nalindring Traju Trisno Raden Janaka. Terus gile tambah tenempot porwas dosi nomer semer semar kowe nek di mar daramu kena ngopo Petro embo kaya ana limpung nang ngene aku meru aduh arep karo Ndara Setijo. Piye to le tak gotonge matur sinuwun Darawati wae. Thank you.
kena ngapa? Nalika semanten mitulung ingkang putra Ndara Samba kali Dewi Agnyanawati terus dumadakan kula ya ora weruh pripun kok sebabe kok tuju-tuju ketemu kali ingkang putra Ndara Setija. Pun padu wonten nika Ndara Janaka ngayomi Ndara Samba Ndara Setija mboten trima. Terus ngerti-ngerti Ndara Janaka niku pun gletak tenggalan. Lho. Kena ngapa Petro? Mboten ngerti ning enten limpung. Ning mboten wonten lomboke. Gorone kan suweke cangkeme kae. Matur kok sak penake dhewe. Janaka ana limpung. Nggih, kula mboten ngertos pripun kok iso dadi kaya ngono. Lho. Kuwi lajeng yen ngono sing nam nibani pusaka karo Janaka kuwi Setija. Sajake ngoten wae lajalah. Pasane iki Bathara wayah terus jagat. Lha dalan. Lah kok dadi tekan semono Setija. Mongko upama aku kuwi ngerti ento Samba kuwi nampa paukuman saka Setija. Aku ikhlas. Aku ikhlas. Merga Samba luput. Aja kok dikunjara, dijur-jur wae. Aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa merga pakartine Samba pancen ya wis gawe tatune anakku Setija Bumanara Kasura. Aning lah kok wani karo pamane Janaka ora ngerti ya to. Ora ngerti welinge wong atuwane biyen. Setija, kowe iki pancen wong kendel karo sapa-sapa ora tau wedi. Nanging siji, aku oleh karo kowe aja pisan-pisan kowe wani karo pamanmu Arjuna. Lah kok iki wis ditrajang dening anakku Setija? Ya, yen to pancen ngono kok Prabu. Nggih. Sampun mboten saged dipun selaki malih. Gojali Suta dados waladalah. Dan sagedipun pambengi maling nggih. Nah, dan panjenengan ginakaken penggali ingkang sabar, penggali ingkang ikhlas. Lah nyatanipun sampun dipun sebat dening Kang Rama. Bilih Gojali Suta kelampahan badhe menapa malih menika sampun kelajeng dumugi wonten ing tengah maju klebus mundur ya klebus. Menawi mboten dipun antepi tuwin mboten dipun papake kridhanipun sinenggo tiang-tiang Traju Trisno menika wong jiring getih wedi mati. Hei, Welmuna! Aku wong Traju Trisna Adipati Yayah Griwa. Kowe sapa putra Mandura Raden Wisata? Ora nrimak kaya ndi? Yayi Setija Bumanara Kasura suwani karo wong tuane ora pantes urip ana ing Alam Padang. Wah, gigit limpahmu. Thank you.
Yayah Griwa nalika semanten noyane bas kala titi mangsa kaya wesah yaning mangsa kala atmojing mandura Raden Wisata Sirna madaning prangga Jali Suta tugel gulune. Ayo nangis apa? Mun perang dados perang ageng. Prajurit Raju Tresna mungsu prajurit Ndarawati mungsu prajurit Mandura. Sing diwasi Ndara piye? Kula ajeng matur ajeng, ora sawedi. Ingkang putra, putra sapa? Putra panjenengan, anakku piye? Ndara Wisata tugel janggane dicokot putra Raju Tresna iblis lanet utang nyawane ana. Dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Yayah Griwa, kowe buta Raju Tresna ya? Ya, dasar para nyoto. Anakku Wisata tekani mati sapa sing materi? Piye, anakku Wisata tekani mati sapa sing materi? Sing mateni aku tak geget janggane utang nyawa nyaur nyawa. Doro pancat nyono ya kowe sing dadi tuk sumbering perkara lo aku ra melu-melu cangkemmu sing melu. Aduh Raden, aku njaluk urip yo uripo ning Luka boko. Iki nganti dibelani kaya ngene perang gedhe iki sing dadi tok sumbering perkara kowe. Inggih. Kula nyuwun pangapunten ora mung cukup njaluk ngapura. Wong kene wani tumindak kudu wani nanggung perkarane. Kula kedah menapa? Sing madeg Senopati saka Raju Tresna, Kakang Mustija Bama Narakasura. Ayo. Kowe kudu wani madeg Senopati. Kowe kudu wani madeg Senopati. Siji yen kakangmu ketemu karo kowe mesti luluh hatine. Ora-ora niku iku bakal nampa pidana, mesti didhawuhake karo Hyang Narawati. Estu napa? Wis to. Nuwun pamit, Rama.
bos kontir kan Wilmono lo waduh mati Wilmono. Manus maning jajalan pancen wedon jarak perkara karo wong Traju Trisno. Sapa wani mateni titianku? Panah sing tak sawang iku ora pangling panahe adiku Sombo. Sombo lek pancen lanang ayo petukno kakangmu Sombo. Dawuh Mas. Wiwit cilik kowe tak gula wentah. Wiwit aku tepung karo kowe nalika aku diaku wong tuwa dene Kanjeng Rama. Sri Bathara Kresna ing Durawati kowe tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe tak anggap kaya adikku dhewe, Sob. Ning kena ngapa kowe mentala ngorak-arik karo jagatku? Kenapa kowe mentala ngorak-arik karo aku Sombo? Aku tresno karo kowe. Ning kowe gawe tatuku ing ora bakal ilang sawise urip. Terus aku kudu piye? Aku kudu piye? Aku tak takon karo kowe. Nek upama kowe duwe bojo, bojomu tumuli tak gelandang ana ing Traju Trisno, rasamu minangka wong lanang piye aku tak takon. Rasamu minangka wong lanang piye? Inggih. Inggih. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten nyatanipun Kakang Mbok Agnyanawati mboten tresno kan panjenengan. Nanging Kakang Mbok Agnyanawati tresno kalian ingkang rahipun Sombo. Kula nyuwun ngiklasaken paduka. Kula suwun paduka ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati Kakang Prabu. Piye? Kula aturi ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati. Kula tresno karo kakalian Kakang Mbok Agnyanawati. Gagraken. Gagraken. Wedokan kaya ngono, gua abrak opo. Mestine aku ora bakal mentala karo kowe. Ning gandeng merga kahananmu sing ora arek karo aku. Mripatmu. Mripatmu sing lindri-lindri. Mbok nggo nglirik. Mbok nggo ngewat karo Agnyanawati. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Acuplek matamu. Aduh. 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 Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Adikku di, adikku mesti nek aku ora mentala karo kowe. Aku mesti ora bakal tega karo kowe. Ning kowe tega
lega karo aku. Kowe mentolo karo aku. Nganti kahananmu ora marek kaya ngene. Mergo saka kahananmu. Iki tanganmu mbok nggo ngarasi mbakyumu. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi karo mbakyumu. Oh, Mas. Kula nyuwun gesang, Kang Mas. Kula nyuwun gesang. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi bojoku Haknyonowati. Ah, sempal tanganmu. Oh, Prabu. Koko Prabu mati, kula mati. Wis ora ana wong lanang ingkang banget-banget nyepelekake harus dijo. Wis ora ana wong sing bakal nampa katresnanmu. Sawangen tanganku isih kebak getih. Guluku isih dikalungi usus. Iki getihe sompo, ususe sompo tak cuwing-cuwing kuandane. Kakang Prabu. Sinuhun teko mekal tenanggen paduka ngrampungi perkawis. Teko paduka mboten binten kalian pematekanipun sato kewan ingkang rayi panjenengan juwing-juwing. Sinuhun ladyan jagat menika kantun setunggal piantun jaler. Inggih menika Prabu Setijo Bumanara Kasura. Nanging kula mboten badhe saged winengku dening panjenengan trimah. Kula nderek kalian gegantilaning manah kula Raden Sompo Sinuwun. Eh, Haknyonowati, Haknyonowati. Aduh, Haknyonowati. Haknyonowati, kowe lampus diri. Kowe ngalu suduk salira. Lah kok dadi kaya ngene kahanan uripe Setijo. Wis ora duwe pangarep-arep. Rama Prabu. Kula aturi ngukum dhateng kang putra pun Setijo Rama Prabu. Duko Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu
jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Yayi, kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos ing manahipun ing neraka ing Durawati. Kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken budi astawanipun ing neraka kunjuk ngeso paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawono nok-nok nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing neraka ing Dewaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Nyai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik kelenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat masyane ngubutur wayaptur jagat patik indra jelo dewa kuyi yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala durga mendhak kala sirna sawanipun ngoroko wonten ing padukan Karang Kadempel handatosaken gumun raos ing manahipun ingkang ngoroko dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ingkang ngoroko kula aturi nampi yayi kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Mandura yayi wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara yo aku adi menjadi pati ngatur ke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara iya yang peranganing poro kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngatur lagi sembah kawan pun kakang tak tompokan di lego legawaning penggaring pun kakang luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngatur lagi sembah kawan kadang Mindorowati tak tompokan di lego legawaning penggaring pun kakang nanging aja lara atimu ya Dimas lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripakso aku ora bisa nampa Kresna kakangku Werkudara piye apa pancen aku nandang kaluputan apa pancen aku nandang kleru yen to pancen aku luput yen to pancen aku kleru kleruku mapan nggon endi luputku nggon apa aku saguh nampa pidanane kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba mung sang ruci Bathara ya sang dewa ruci aja kok jamak lumrahing tetasawantah nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang ing Ndarawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndarawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun kakang tampanana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahing Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestonono ora bakal dayani apa-apa pengestumu mulo gandeng ora nampa sembahe Werkudara aku ya ora sudi nampa pengestumu ngono Dimas yo mulo ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku Werkudara, iya. Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tampanana. Wenehna kono, kapan-kapan tak jukuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijukuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora kok tampa. Lek mu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, Kresna. Ora usah dadakake gunem. Iki mengko lamakriwian dadi grojokan geguyot dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembahe Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to.
tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang pengestuning pun kakang tanpa nono yo tak gegem dadi akeh jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku wah boleh ora semaur Kakang Prabu piye panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe to bule iki cirine pun ngakang mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinta Wasi Jaladara Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirine pun kakang kuwi sirikane pun kakang mboyo ngaturke sembah ki kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to kok bula-bule bula-bule Werkudara iya mboyo aja marahi to yai bule kuwi sirikane Kakang Prabu Mandura kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule bule kuwi sirikane Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatoro asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balenono ping 1000 ngkas Werkudara meneng kok kowe bula-bule bula-bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora saguh diundang bule aja ora trimo karo Werkudara ning ora trimo karo sing gawe urip mergo wong urip aran alam padhang kuwi tumra Werkudara bungah susah bejo cilaka sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa kowe mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajake kuwi ora trimo yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamurwengtan wis malah mejang sing ora-ora sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pengestuku tampa nono yo tak gegem dadiake jimat Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa pengestunipun kakang tampa nono yo pengestuku tampa nono Janaka kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan nuwun sewu sinuwun dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar, mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka Sinuwun Darawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projing Darawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta lah kok tinemune Ngamarta suwung ora ana baban ingkang menunggu ing sumindhe banon kang tinumpuk tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel mula daya-daya Nata Darawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar dene Nata Darawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari kelungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel yen pancen keparengake Nata Darawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Darawati Kyai Nayantaka Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri om Oh.
ing maweh raras renaning driya sampean sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Darawati. Yo, yen mancen mengkono luwe prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang raking Darawati jinawil. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kemareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta. Menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta. Sak mangke sampun katingal lundhak ing negari Kamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Kamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sak kadang anggen kula nedya ambangun negari Kamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Kamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel, jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa nyakra wanti mbau dendha menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged malimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisane ngubathara wayatra jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Manggir yen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang gadhahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong
Mesthinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kereta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak mboten prayogi, menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun aturaken dhateng paduka sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Ndarawati merga sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun sinuwun Punta menika mangke sageta malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujul lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogya kan tujuh ngene Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa. Sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamiya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sikrong rakin awang sesongko ong nalin trombak marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong Kurdo kurore kakiri kiri Ronang gono magawe oglari rawang wang
Sido madyaning padukuhan karang kadempel. Nalika semanten sami dhatengaken panjenenganipun Kyai Naya Antaka. Nadyan sedaya kawula ing karang kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa. Kabar bawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya. Dadak sakoleng mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan. Kathah para kawuling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung. Boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel. Agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kangge samya kawula ing samya gantung sebo mangrun bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan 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 dalan. Silaniro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe obronto yang nganti kau magawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban.
kandak blegujuk suaru gimbal semarante semarante hawela hawela. Oh iya iya Semar, selamat tak aku orang nemulang swici apa Semar. Kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk penemban. Oh tak tampa, tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora liat pangestu ning Begawan Durna tanpa nono ya Semar. Kulo pundi nggo jimat paribe dayana ana ing kasantosan. Bapa penemban kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk bapa penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh, nggih kula tampi dawah sami-sami nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Ger. Pinayungane kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Ger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur-syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun lo tampi, bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa, tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih, pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora-ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten penemban. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih penemban. Oh iya iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ing Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanthi penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih penemban. Oh iya iya Bagong-bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Ning ra ora nduwe niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayoga akan lenggahipun nggih penemban. Oh iya iya wis ora kurang kepenak.
aja ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubaku. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek-gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak sang ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Hah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakon ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temamulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pengendika sampeyan? Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu srana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina, nek jenak nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak
nyasake kandang kire. Gong, eh? Arep diasake kandang kire kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kire. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke ki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dagi, kowe njaluk apa? Jaluk Brana Picis pirang miliar pirang triliun dibayar kenceng anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Waktu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh